Kulo niku belajar halal haram mulai ke madhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai madhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo semesti haram mung kulo Syafi'i nggih. Celeng, ijma nggih. Nah, celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Nah, terus fahdin niku semacam macan ya, pokoknya fahdin, namrin, babrin, pokoknya ngaji kados kulon itu ngantek no nyawa tenan. Wong Arab itu nak golongannya macan itu nak singa itu bahasa Arab itu asap nah, terus macan itu ada fahdin, babrin, namrin, itu jenis apa? Macan, mau macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arab itu fahdin, babrin, namrin. Mengenai kira-kiranya aku itu so tenan, kalau neliti hukum lu nganti us raro anak bujo tenan. Kalau rapa gatan us ape kau tenan mawon us. Kalau lu rapa gatan us. Imam Sibawa nu seneng ilmu, bendino nulis kitab. Niku bujo niku cemburu. Pas Imam Sibawa neng pasar kitab itu diobong. Beno rasinau. Nyongkone bujo nih terus ngeloni bujo nih. Jebule malah dipegat. Perkara nih suwe seneng kitab di bang nopo bujo. Enak bujuk kula pun kompromi, pun kompromi. Jadi, wes agus aku nomor pitulah. Sementing ojo pegat. Jadi nomor pitulah ojo pegat. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas sewidak biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak niku sewidak biji. Nak kitab-kitab kados Bidayah dan Hidayah sing kados takrib wonten niku. Kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kulo sederhana, kulo niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kulo pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacano. Lah anak tamune 20 ge. Ya tak kei 20. Ku tak anggap engko sangu mati ngoten mau. Nah, suatu saat ikhya niku kulo gadah sekawan. Mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu ndak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Idhafus Adad Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ihya itu 4 juz disarai. 14 juz. Nanti sampai tahu, akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak. Gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik ku halal atau haram? Pitik halal. Oh, seneng ya ventril ini halal. Nah. Ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong kowe WC kok ngising jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan ku priayi ndi? Priayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram ku pitik ta macan misale pertanyaan. Pitik lha saya. Dadi iki gejlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik, dene ora rasane Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kok ida, lu macan duwe taring, Gus. Kewan itu nak sing duwe taring atau cengkeraman, itu haram. Terus wong nyontokno nak manuk itu kaya bidu atau alap-alap. Nak manuk gendilang, halal ya cara keyakinan. Manuk terucuan, halal. Jare cangkem-cangkem elek, itu ya duwe cengkeraman. Karena cara ini dikne nangkep walang itu nganggo cengkeraman. Artinya cara walang mbok takoki, cengkeramane manuk gendilang itu kuat atau ora? Jawabannya apa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkeraman itu kuat. Ora Gus maksudnya cengkeramane sing sejenis. Lho anak sejenis bidho mek bidho lah ya ora kuat. Bidho iku kuat nak nyengkeram sak. Iso. Entek sampean nak kena ulama padha ulama gojlokan.
Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak madarat haram, nak gak madarat halal. Nah, saiki pertanyaane. Cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan kene. Perkara nak ge contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal, kok gizinya banyak ajur ya, kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hae pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng, nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang mangan anjing. Jadi gak bilang haram, tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge ngelarang gak ngongkon. Sing perlu dieling-eling nek jenenge ngelarang iku mboten apa ngongkon. Nah, itu sing perlu. Niki penting kula aturaken. Karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen king kewan. Mata roka ala dzuriya napa minta. Mulane suket iku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedhei. Mriki nek darani suket apa rumput. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? Kalih taun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 taun, mulai cilik nganti 2 taun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu satu hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten? Boten suket misalnya coba yang rodek suket. Sak pintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket pirang kilo? 20.000 nggih. Heeh. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200 ping rong tahun. Ah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang ndi? Yo larang suket, padha kan. Mergo umure rong tahun sapi ku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok lho iki kok tenan. Mulane kula nate tangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Faham ya? Anna sobabnal ma asobba thumma syakko kenal ardo syakko fa'ambasna fiha habba wa'inabaw wa'kotba wa zaitunaw wa nakhla wa hada iqo gulba wa faqihataw wa'abba. Tak jawab, itu kiai kok bintu murah karuan suket mbak sapi, regane bodoh. Ini kan juguyan, juguyan bama aku itu ulama. Jadi mikirku luwe suwe timbang kue. Sapi rong tahun regane biro, dijawab ya 14 juta Gus. Dan aku makani sapi, gue suket sedih orang pulau gue pengen kena ibu apa? 14 juta. Nah, artinya nak koran bakas wit-witan, bakas suket, ojo sepele. No, karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang itu bergantung suket. Nak boleh hitung nilai ini? Waduh. Aku yakin regane Mustafa ambek beras sing dipangan mulai cilik, gue larang beras ya. Mustafa tidur, gue apa ayu? Itu kan. Paham ya? Pemenang saya kisah tim piatu, paham ya? Iku kisah tim. Malah ranong tu yang dene. Iku pangeran. Malah ne Quran iku balhua ayatum bayinatun fi suduril ladina utul ilam. Jadi ono Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ono Quran sing mbok apalo jenenge Quran. Tapi ono Quran sing dadi hujjatullah fi ardhi sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardhi sing diwaca ulama disebut napa? Balhua ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk iku wong di ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nek mbok etung suket tok lan sak banyune. Sak ngombene.
Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak dunya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngaten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku jauh perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ndak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi nopo bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ora numpak iku anggap wae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ora numpak swidak iku sing ora numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tetep ana transaksi. Sing swidak ora numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nak dia syukur dia orang bangkrut juga. Penak jas kali lu kau rasa penumpang semua aku melaku selesai kan? Nah, tapi nak dia pertanyaan, tapi kan gak tahu duit ke sulaim. Dia nyesalan aku pengen tahu duit. Dia orang sekali-kali dah. Gak payu, anggap aja melaku Jakarta, Jogja. Selesai kan? Tapi nak di PHK nak cara majikan. Nak pangeran ni soalnya nyiap no pekerjaan sing luwe HP. Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset karo rahmat sitok entuk rahmat sitok. Meleset karo rahmat sitok entuk rahmat sitok. Misale kene ning omah seneng awer bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng. Tapi nak wayahe ngising mangan yo ora enak. Kasil ngising seneng. Wis manusa wis ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh bareng warek turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha wis disebut bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzabani al-adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillah rabbil alamin. Mulane ketika ning kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarané langit bumi. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah anak sing ora roh kualitase pokoke niru wae engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran nek wis ngene iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Rega suket mek sapi regane. Iku nek mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli ini kira usah dol sapi, ya semua ngumpul lo suket rong tahun terus buat dol itu. Itu regane yo. Wow, 14 juta ya. Mulane kanca-kanca sira kelar tuku sapi, bedino ngarit wae adol suket. Niku nilaine padha mek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustariku nafi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan tuh neng galengnya wong, neng tandurane wong, tetap halal dijupuk wong liyo. Mergo iku wae pangeran jadi. Jadi ra iso. Wah, tapi ojo terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iya. Ngaku lama kok mbok anggap ngalalon napa? Nyolong. Tapi memang di antara tiga hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya disanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Weku ilmu anak biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda?
mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya, terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lungge kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana, tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, jupule gosok. Ya ora iku kowe cer gasap terus, kowe benar gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi, taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan enggak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu sirine hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo bikodril hajat, ya bikodril hajat. Tapi nak misalnya ono pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin bek iku mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nak ono gunung mata air didol bupati terdigo pabrik mineral tertentu, bek sah ta ora? Enak cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo, ngesahno. Lha iku hukume pangeran kok tantang kowe hukume kiai yo bener-bener cara aku kok rasa. Tapi dia ini bayar pajak ke terus ya tapi jorong persen setengah nah pajaknya 50% saham sampai pinten 50% dieling-elingnya terus ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket bakas air itu Allah gak main-main karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket suket dadek no sapi sapi lemu ngelahir no susu susu jari ini mari wong cerdas jari ini tapi rodok tenan gitu, gitu. Jadi calon-calon presiden orang harus minum susu gitu. Kalau susu minum terus napa cer semacam-macam tapi intinya kan susu sing jari bergizi mau asal usulnya kok suket suket raiso melete suket itu buat sirami susu itu raiso subur subur enak disirami teledok itu pengeran leyo wong barang suci ini ngono subur bergantung teledok teledok itu najis. Iku pangeran. Mula ana jegeman gedhe wong dole menemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi guys meneng ae pangeran ngene iku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek, tapi umpama ora ana ngejek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora mbarani kedonya ya keliru, bengi-bengi mergawe ora mbarani kedonya. Tapi buat orang-orang gak, buat orang yang orang gunanya yo keliru, wong sing lunga dalu yo pirang-pirang, yo butuh nopo. Bis, iku pangeran. Sunnatullahi lati kot kholas mingkobel. Walanta jidali sunnatillahi nopo tabdila. Jadi ono hukum, ono fakta. Gak ono hukum, ono fakta. Hukumnya teledong iku najis. Tapi nak najis, engko jadi rabuk, rabuk neng tanaman. Tanaman ini dipangan menungso. Jadi gizi, jadi susu. Mulane Imam Syafi'i ku imam sing darani teletonge sapi jarani ku najis tapi sebagian ashabe balilo Imam Royani Imam Ustukhri darani rausul makul tohirun telake kewan suci nopo suci perkara neng kok repot nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek nopo teletong niku dadi nopo najis apa tahu mbok umbah. Misalnya wis diubah kok wis tak umbah. Saripatine najis kuwi wis mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Ah mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alama, sing rumus sosiale bener, mesti rondok fasik. Mergo barokah rondok fasik ku nek ndek rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek ndek rumus sosial jitu. Tapi nak kiai khusuk ratau kumpul uang, mesti rumusnya itu jeblok. Tapi ratau maksiat, iku pengir. 300 kulo nu nak di rumus lu situ, kulo kancanan fasik ya biasa, kancanan long dolim ya biasa. Mengikuti kaulane pengiran nonton mawon, tak pikir podo mawon nonton mawon. Mergo kulo nu ini didawi bapak, pengiran nu panjen senengane gaya tontonan. Wes ngerti nak darah iku najis. Teletong yo najis tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah nusqikum mimma fi butuni mim baini farthiw wa damil labanan kholison sa'ighal lisyaribin susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing tangko sarine darah ambek sarine kotoran nek kewan wak lucu to wetenge ku ana kotoran teletong
awake ana darah, tapi songko sari iku dadi susu sing suci, labanan kholis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus itu mesti ngenteni sekian kesalahan. Disebut tajribah, disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten iku, ora iso mbantah mimbe ini farsiu wa dabil labanan kholison saikhol lisyari. Iku wis pangeran. Terus ya serakan iki takon wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Kletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku kletong. Sebab niku sampe ndak ojo jijik wet kletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng san. Nek keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani departemen napa nu. Wah, cek do keberatan mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah untu tak ora najis ora nek kok takok hukumnya? Manfaat. Karena itu dari negara gratis. Lah kalau bayar itu yang masalah lho. Malah takok hukumnya najis ora nek kok hukume? Kula jek eling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gedhe kuwi cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gedhe kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Sayyid Nawawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan banding nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Pak jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semulane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing di logika menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nek ulama kena ditebak. Iku mau disebut apa balhuwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas. Ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas, nak suket mbek sapi ku ternyata nilainya sama. Lho tak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Paham iki. Lha yo ternyata gledhek mletene sapi koyo ngono, regane padha mbek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca nu haru. Nanti teng kiamat jeng banyu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu enggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al yauma amna'u faddi kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya hafal hadisnya. Al yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla man la tamal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, iku mesti ana klirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda tapi Anda enggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda tapi Anda enggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya nggih, mergo nek aras kadare terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto yo yo ra normal. Faham geling-geling niki kena apa? Napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket
niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manungsa. Mergo kecerdasane manungsa niku bergantung gizi, gizi ku disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkate keng suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pengiran. Bolak-balik manungsa iku saka tanah mangane ki napa? Tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng niku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Mbah Dolah Salam kula menangi gurune bapak niku saking napa? Jerami apa cara wong kuno ngaten niku.